Beda tese wayu ngoten lho. Wayu aku ora nang kene Jakarta. Terus nek Jakarta tok ajeng nopo? Kerja abang e. Kerja. Nek gak jabut bayem. Biasa aku kok. Napa? Gedhe anu ulur gedhe cilik iso aku. Kecil aku. Balik aku. Aku tuh kalau bagi ular apa mau aja. Mau aja. Apa? Ngunang-ngunang kaya bakul pedus e. Bosok kowe. Cek tutorial to, Mbak. Cek training iki. Mbono nunan-nunan kok bakul wedhus. Iki lho, guys. Kae. Nah. Oh. Lho, tak etoni, Mbak. Bocah. Kali, Mbak. Bocah kucluk. Wah, ruwet kowe. Ngada iki jo ngene lho, guys. Ngada iki tak koyo taek. Ini kok apa ngene iki? Lama sak pira? Dipecat aku. Kok gumun sak komen Mbak Kem kowe. Pripon jenengan dijak teng pundi dik wau? Kaya anu, kaya masuk surga ngono lho. Tak kira masuk angin. Atiku kuayem terus ngono lho. Teng pundi? Later. Ya nang later iki walala ya apa? Ya ini mungkin surga swarga yo ini saiki kok. Saiki later kok kaya mlebu surga. Saiki sejuk ngono lho. Sejuk ngoten iki. Tempate iki yo jos. Padahal sampe kami menanti, Mbah. Aku foto-foto nang kono aku. Terus dik wau jenengan anu dijak makan enak nggih. Dijak makan enak. Nggih. Kowe mbonto apa, Mbah Kem? Aku njaluk ndas. Ndas anu ora ndas wong. Ndas kro, ndas manu apa? Ndas manuk. Gak. Ora, ndas manuk ora duwe aku, ora duwe manuk lah. Iki lho ndas kilo apa? Pak Patil, aku namek mau Patil. Patil aku mau. Nggih. Jak anu, iwakmu apa iki lho? Iwak dendeng, guys. Ya Allah, yo aku seneng aku karo mangan rempah, karo tempe mok-mok wae lho enak jane lombok, guys. Walah, suger, guys. Masuk tenan kok. Walah, walah. Sampeyan ten? Ya, guys. Ya, balek ngono kok. Kurang i mbak kuwi. Balek wae sak menawa. Sama tenan pun. Ose semetok lho lah. ya Allah iki jenengan ceritane ajeng kula jak Mbah Kemi. Yes. Mboten napa jenengan? Oh, aku oke, okay, aku jan malah seneng. Lepak baje. Ajrel anu bujak bajene. Empun saged, Ji. Jare mak dameh ndak mang. Empun saged. Ya anu, Mbah, bajene jek bobrok ning ngono. Urung dadi ngono. Oh, dadi wis ya. Ki jajal Mbak Pal gentenan Mbak Pal aku tak nganu jabut. Melok jabut. Binti sotek nombak palsi, guys. Guys aku ki yo. Nguri yo iki. Panjenengan jenengan pon pro. Pro. Wis ali, guys aku. Wis ali. Sampeyan mah dia Pak Mbah Kemi. Sembur aku. Saking senenge ya wong ayu kok meleo rene iki lho. Engko ireng-ireng maneh. Alah alah kula gawe nggih ngirim. Sopo sih bukti rem? Nah kan aku di sawah. Di sawah kono. Wes jajal aku tak. Mamak boe tak yo cilik dek ke tengah, guys, nah yo. Nggih. Iki jabut ning iki. Halah bodo kethek lagi bar. Nunak nunuk nunak nunuk. Ora taune kok ndak ndak mbak Indah. Pas aku ndak sapa yo. Kok ning gosok. Jenengan nggih pun baten. Dek mau kula nggih ngeten. Baten ku tek mbah ora nyuri. Mangan ngeten mbah dhewe Mbak Palupi. Engko dong Mbah Kemi. Keturon kan. Ayo menyek niku Mbah. Banyak kowe wong lan turu ki mek baemu turu ya ora entuk gendel tak ayem. Duh ngenyek berarti lawang kowe. Lawang tak undang-undangi mboten ngawuri, Mbah. Ora ora pas aku ya semprotan ku lho, saya nyemprot. Lah meniku teh. Kok dindo wong nyemprot? Nyemprot aku. Dindo wong nyempret aku. Lah ya wong tak nyempret nang kono. Aku mending ngono. Mulane aku, Mbak. Kami ngono hiru. Tapi wah apik-apik pemirsa tenan kok. Tapi ki nganu ya. Delok bolong-bolong. Anu pang anu guys lho. Udan bengi ngene. Nggih biasane nek Jawa kata niki. Iya, aku seneng dan bengi gak seneng aku dene. Nek bengi tak pengen udan ngene kok. Dengan bendinten iki berarti nggih piyambak. Ya nang sawah nang ngopo, matae jam 5 jek nang kene kok. Lah nggih ndi wae Mbah nang nggih kula tangkuti. Halah paling ko jam 4. 4 lagi tekan omah jam 4 jam 5. Oh, jam 4 ta mending rung nang omah aku. Lah nggih. Ya tenan aku betah kok ndek iki ora ana wong urip kok nang sawah. Aku dhewe iki lho, ana gedebak gedebuk niku apa? Yo aku ngono. Ngenten, Mbak. Enak, eh.
wong dhewe wayah ape jam iki kamare suruh-suruh. Heeh, kok jane pengen njupuk wit, Mbak ya. Wit ora kuwi. Jane iki Mbak. Jane iki aku ya biasa nang kene. Horor guys, mate. Pun banyak cerita banjirnya. Yo, anu leh, saiki yo mati ya neng apa manuk wing mungkin bopo yo bang sopo yo raro yo. Aku yo meneng asok yang siap ya. Asok udah tim sopo. Ya Allah, butuh ngulek duit guys, aku ya Allah. Butuh duit. Iya enggak golek duit, Mbak Ida yo. Terus ane dawa buk. Dia ini barang ini Mbak Ida. Aku ki mencabut aja melangkono yo. Kerosak gol, kerosak yo po. Asaku yo bawa pitik pitik usah reneng kok. Mulai sok tak tu wangu ulok lo mbak sama ini mbak Ida. Iki lo nang kono lo nang kayunan mana mbak nong ini mbak aku yang sesok ngetrek kayu hati-hati yo. Engko nganeng kak wong rarong kata yang terus orang kono yo. Engko berak-berak mungkin mbak eneng apa kan eneng ulok aku ini dia ini siapa tu terus aku sok astagfirullah ya Allah. Ya sama tiga kok mbak nong orang ngetrek kayu aku ini nang kono lo pasal yang waduan. Lalu aku yang angkerannya yo anu. Oh ngak, makanya gue nih seru. Pon samenten cekap. Kurang gede guys sih. Enggak mau tiro. Sencili-cili gak apa-apa kayak tengah. Iya, sencili-cili kita kayak anu. Di tengah Mbak Indah. Sintil no. Semut buka lu yo. Nggih, pon. Semutnya banyak ngak-ngak nih. Mbak Indah ya, gua. Mbak Kemi biasa. Aku biasa, enak gedebak, gedebuk nih aku biasa. Padahal juga tenang tiang juga. Kayak neng wang, mak tuh wing. Yang mungkin bong sopo kak wiii yang itu bong sopo raro aku ya biasa barang aku dewe yang jantung terus Mbak Indah ya Allah nate gian nate udang terus ngerti udang terus aku nanti nih oh yang kerosak aja meneng aja Mbak Noh kami nanti sawah aku bareng sama Mbak Noh nih Mbak Nangin apa jarang Mbak Malan derek weh kalau ini kan jabut banyak merah iso Mbak Indah anu dewa sisih gak seneng aku ngipangi dewa sisih ngerti gian iya orang iso podo ya sok ngene sapa do ati. Ya Mbak Kem idolane pemirsa iki lho. Ya ya didolani Mbak sapa ki? Lali aku. Mbak Palupi. Mbak Palupi, kowe gak keselen apa nang kene karo Mbak Indah? Kok ngemeno marani Mbak Kemi lho, guys. Dijak makan aku. Enak, Mbak. Heh, jak makan enak. Aku manfaat yo mo. Jak manfaat aku mo. Dikuwi sik lho, dikipat-kipatno sik lemahe. Apa, guys? Engko ben umbane ben ayo. Ngono kapuleng kok karek. Aku nek bayem iling karo mae. Mae jaman kae yo ngene iki pemirsa. Ning samping griyane ngoten niku mriku Mbak. Yo kae yo awal-awal kae mae. Yo. Nah kae aku bayem. Apel apa diapeli Dimas pertama aku lho. Oh yo nembe pertama pacaran lagi dereng enten sak wulan Mbah nembe seminggu iki. Apel teng griyane kula nggih beto ngeten iki. Nggo bayem. Nggih. Rong dindul Mbak ya. Nggih iling kula. Bayeme mae. Lah mae nek ngumbah ngono kuwi bengi jam 09.00. Bengi ya padha ya karo. Ya jam 12.00 jenenge ya jam semanten. Iya. Mata awak kok lempok. Oh, bak ora lempok. Tenan Mas Sam. Lho jam 05.00 cek anu anakku lho Mas Sam. Lah. Mas Sam urung halah mergae liyane halah tenan. Bakul bayem tar yo sabar aku ngono. Sabar tar golek dhuwit sithik aku. Tenan aku yo anakku mbek biyen tak ajak ambil bayam mak, enggak. Saya kira alhamdulillah baik. Eh mungkin gih karek penak eh gih. Dah. Bah kok mak ada? Enggak dili dah. Kita nggak untuk gede-gede gih tak sih bu. Tak popo. Udah mak bayam di osang apa siapa nak? Dah merasa yang wayu. Biasanya ngoten nih jenengan sekali nih. Adol ngoten niku angsal arto pinten bah? Alah matiin tuh. Bayam larang yo, yo luwung itu seket, mungkin bayam itu 35 sawe lo, bayam itu sakit 100 tahun lo mbak, aku enggak, ya 100 repes lo, iyo mata aku nganti ngantuk jam siji nang pasar kene, lo tenan, masam bu, alam bah kayak mikir yo pokok jam anggerang pasar jam siji nanti, dari sapam nang pasar merah dek bian, lo tenan, masam aku, lo nek tenggine kulang nganti niki malah. Kali hebu mbah, badan iki tek larang. Niki 800. Niko geh nate 3000 nate. Gak tahu ya aku mbah. Tahu lo Mas Sam sak gendul 3000. Larang meneh. Kandhani kok. Seneng men sing anu nggih mbah. Iya, nggih jotene jarene do larang-larang ngono iki. Oh. Iki mate payu piro? Aku jaman ndek biyen 250 sejenah 500 ya tahu kok. Ya Allah. Lu tenan aku jamanku. Sing ngantek regone ngoten nggih mbah. Oh, jaman. Jaman biyen kok. Iya alhamdulillah mau payu 800 500 dijak apik.
tenan aku bisa mendek biyen sak wis ya tanduran iki ya tak entek lah ya. Ngeten iki nggih mboten banyoni. Anu rene-rene gak banyoni, Mbak. Mongkong tiga banyoni terus, namanya gulutannya diterpesong banyoni. Kingko mongko cek tiga ini ki banyak ini ki, anu ini om do anu dudur. Yo, kau mongko wayah tiga diterpesong anu. Sarane, kau gak ngetek nos banyu. Cepat kok. Dan jenengan sadian teng pasar ini kau jam pinten Mbah? Jam siji. Jam setunggal. Yo. Biasanya sampai jam pinten nggak? Jam siji nanti ya santai lah. Santai. Berarti bukan pasti berarti gitu. Ora pasti. Jam siji. Saya ngubah kating sapi ke Mbak Ida, ngasan tadi. Nanti ini kiwa buat di pemirsa. Ya iya orang modale. Orang modale jajalan gue. Modal. Tenaga. Urung rawate. Urung maculi. Hal hal ruwet masam. Cabut. Ruwet. Urung lagi. Urung gendeli. Urung gendeli. Urung ngatur. Ini gendelannya ya tuku. Orang geles tuku. Tapi yang ngatan kan jelas dia tuh. Tuku lah nanti lah, Mbak. Tuku. Ya Allah, Mbak. Tuku kabeh, Mbak Ida. Aku ngeri yo ternyata apa gedebok e anu metet tokoe sing gedebok ana iki nggih jaman biyen nggih nganti yo ular guys boten ular boten anu serangga pala sangit marai nguyoi bayi pelek yo iki oh ngeten iki hamane pala sangit iki cilik ngene iki yo iya mbak yo wis guys ngono ae mau dilanjut lagi dan jenengan berarti poso ngoten niku nggih tetep teng sabin. Yo, yo luar biasa aku napa so. Yo ora ndredeg yo ora kudu telak yo gak. Pokoke adus wis. Tenan ora anu Mbak. Mbak aku ndang mulih. Gak mulih. Kok wayah masake mulih. Wayah masak biasanya kan jam 2 ngoten iki. Yo mulih. Mosen iki esuk bal esuk Mbak Indah. Nang bal esuk nang sawah poso-poso kuwi. Ya Allah. Nang yo. Kiki nganu, guys. Apa winae iki? Jari ini sak gelas ngono kuwi jari bakai mirko nih selawe. Saya tumbas tempun tiba aja dengan. Tuku deh kayak nang gue mau ini mau merah genteni aku. Hmm. Aku rong deh bibit Mbak Indah. Oke. Yo aku genteni lah mak parini ini bibit bayam ini sak gelas lah aku tak gular ular aku ngono. Oke. Iro yo. Saya kira kan selawe ya selawe. Indah biasanya mau orang sepuluh ribu Mbak Indah. Iki opo-opo larang, nggih. Okay. Ya selawi. Beras niki nggih larang, napa-napa larang. Aku tuku 15,5 ya apik, Mbak Ida. Kula teng jenenge nek tumbes teng pundi teng Pasar Merah mawon. Ngene Mbak Ten yo, ngene Mbak Ten, ten merenung kuwi. Aku tuku kono. Niku tesik enten Ibu dek wingi teng pasar Badeg niku le terminal. Terminal. Niku enten tesikan sing 14,000. Lho, kok murah? Nggih, teng agene langsung. Tapi tumbes sing sak-sak. Sak-sak kok wong niku 5 kilo kok. Nggih. Jadi kan naik tanduran pari, betul nenten Mbah? Aku gak duwe anu, gak duwe pari guys. Tuku aku nyempur sak kilo, rong kilo. Berarti nopo mawon dia mau bayem, kangkung. Kangkung, karo kacang gila, kacang gila, kacang. Ini ki, kacangnya tembri ki? Enggak, kacang anu, hijau. Kacang hijau. Oh kacang hijau. Ini hijau selapan ewa sebenernya kok. Oke. Selapan ewa Mbak. Ngeri. Wortel lah kami, ngeri guys. Ki semangatnya kudu diterok Mbak Pal. Kalah karo sing sepuh iki. Lah nggih. Jenengan yuswane pinten Mbah? Hmm? Yuswane jenengan pinten? Iya. Yuswa umur-umure jenengan. Nggih. Kadang 70-an. Lho, mosok pune? Oh, sudah 5 nggih. Wis tuwa kok. Nggih. Kok sudah 5. Tapi dak tesek wayu ngoten lho. Wayu aku ora nang kene nang Jakarta. Terus, nek Jakarta tuh ajeng nopo? Gede abang kerja. Nek jabut bayem. Yo piye? Golek dhewe abang. Golek dhewe abang nang Jakarta. Ya pengen tak cete abang. Ngono, ya wis lek engko diceto. Banget wis. Ben gak anu Mbah Kemi iki anggite mbek mergawe ben gak rekoso, guys. Nang nang Jakarta dhewe abang-abang iki dhewe bayem saithik, guys. Nggih. Ngono Mbak Indah. Tapi disyukuri mawon nggih Mbak nggih. Syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Panjang umur, rezeki akeh, bakaemu kuat, sehat. Wis. Wis sekelilingnya Mbak Kemi yo rimbun-rimbun ngene iki Dik pemirsa Dik. Aku ngono nangis. Aku nangis. Lah kula tiyange jereh Dik Mbah. Aku gak nangis kok.
los pokoknya Mbak Kemi ini gedebak kayak Allah kembali dalan aku. Nggih, ya Allah. Hutan dhuwur saya tahu Mbak Indah. Lah, jenengan nggih teng mriku? Iya, dhewean. Pacul-pacul bareng sawah kegebian jiran. Nggih. Zamane apa anu apa kangkung apa walah. Anu Mbah Nur ngrene aku pacul-pacul dhewe. Sampai ora udan ora duduk ora masalah Mbak Indah. Nanti mau udan iki aku. Nggih, nggih. Duduk aku tarik gak wani aku. Nggo pacul mbodai. Nggih. Oh, biasa aku nang ngene iki. Hebat tenan iki kene gak salah Mbak Rene Mbak Pal. Roh cerita kehidupan yo saka Mbak Kemi. Kehidupan. Sisi Ngeri lain dari Mbak Kemi. Heeh, aja lali bersyukur, guys, yo. Aja lali bersyukur. Dadi wong. Mbak sapa iki? Lho, lak supe mulai. Mbak Lela. Nggih. Mbak Palupi. Mbak Palupi di aku njabut bayam kok di Mbak Alupi kok rene karo Mbak Indah ngilang njabut bayam guys nama iki wedi uler pora aku muni uler iki mesti eneng urung nyentok uler kowe mboten berarti apik awakmu ndak jenengan ndak bolak-balik uler ya di cilik aki alah ben mbah uler mawon lah mboten gatel e uler e lah nggih uler ngeten iki mboten apa nek sing gatel ngoten niku kula mboten wantun. Tapi teng jane teng saben iki nggih kathah nggih Mbah sing anu lho niku enten apa enten bae lho kae jane akeh guys wong tani yo panggonane yo ning ngene iki ning Tegal ning sawah ngene iki lha ngeten iki jenengan adahi napa Mbah adahi apa enggak dadi anu adahi sarong kono enggak dadi desa dadi sawah sarong wong sarongnya brodol kabeh santai bro. Lah iso. Santai, Bro. Bener enggak jadi ya apa jadi sarong. Enggak jadi sak. Nah, sak jenengan pundi ben diade Mbak Palupi? Iku lho sak nang kono, guys. Sisa ngitung, Mbak. Wis pirang, Mang? Sile nek ulur. Ulur gak wedi ulur kowe. Halah wong kecil e kowe yo. Ulur cilik gak ora wedi le. Biasa kadhe ulur gedhe. Eh, ulur gedhe. Seneng urung wayahe. Napa ta Mbak karo wayahe bareng iki? Mbak Kemi malah kekelen. Lo, mbak kekelen. Ya Allah. Mbak Kemi, ya Allah, Mbak Lupi. Lo tak mau guru tenjenengan mawon. Ya Allah. Lo gede. Biasa aku kok. Bapak? Gede, anu ular gede cilik iso aku. Kecil aku. Balik aku. Pokoknya aku tuh kalau bagi ular apa ya mau aja. Mau aja? Ular apa ya orang apa? Di terma tanggo dolanan. Ngeri. Mbak Kemi dolanane ula. Ngeri Mbak Kemi. Hebat iki Mbak Kemi. Maten bere kok wong iki batur padha ana ular ana gonggo mencelat aku gak cuthik tok. Cuthik tok ae. Iya, batur padha lincak-lincak aku gak. Nah, ala ular bloke kok. Nah, nggih. Oh, dicokot nggih mboten gripes nggih, Mbak. Lah ya ular e kok. Ora wedi aku ular. Wis, binti ada Mbak Pampi biasa aku tak lanjut. Anu Nina. Sarung iki. Leru, guys. Sake kaya sarung iki, Mbah. Dadi sake terus piye iki, Mbah? Bongkok. Dadi opo iki? Sarung tenan. Lah jenengan mbah gak ngendikan camare jenengan. Sarung tenan lagi. Lha ora diadai sah diadai sarung. Iya. Sake dadi sarung kok sarung tenan iki. Sarung, guys. Kanune guys, cocok-cocok sik guys ya. Astagfirullahaladzim, sabar Mbak Kemi jahit sarung, guys. Ya Allah, kleru guys, memang ya. Maaf ae Mbak Kemi wis tuwa ini. Ya Allah, aku nang sepeda ya. Tak langsung tak antil. Lho kok mataku ya garo. Bolong koyo sarok. Kelakon dadi sarung tenan. Mbak ya. Tak jahit ora apa-apa, guys ya. Nggih, wis. Mbak Kemi selalu ada ide dan cara. Wis tak tenang saja. Pokoke nyantai. Nyantai. Los. Los. Nayoh pokoke. Ngebokno ki nayoh, guys. Mantap jiwa. Wis, Mbak. Wis tak kekelen terus ngrasakno Mbak Kemi. Ayo pemirsa sing ape ngekeki hadiah Mbak Kemi iki lho. Yes, ayo yo. Saudan. Saya ape ngekeki hadiah Mbak Kemi boleh saja, guys. Boleh aja, guys. Mbak Kemi ngene iki, guys, Pak anu nantir bayem. Wih, yang ini kisih-kisih. Aku kekelen terus ngerasa nambah. Rasa dicokta mari amis. Apa ini bahasa amis? Mungkin ada yang terok-terok. Lah. Sirikannya bayam mungkin, guys. Lah, sirian kuih bayam. Lagi ini mudung kurang, Mbak. Apa? Aku loh bayamnya bakal ini kok amis.
dimasak ngono guys. Aja dintrak-trak ya rungokno pemirsa iki. Oh, dadi guys. Iki enek kewan opo? Kok ngunah-ngunah kaya bakul pedus e. Bosok kowe. Cek tutorial to, Mbak. Cek training iki. Kebono nunah-nunah kok bakul wedhus. Iki lho, guys. Nah. Lho, tak etok iki, Mbak. Bocah kali, Mbak. Bocah kucluk. Wah, ruwet kowe. Pripun, Mbak? Papat, ruwet. Papat limo. Enam. Pitu. Limo. Walu. Oh, ayo. Ana. Walu, walu. Songo. Oh, ngene lho, guys. 10. Jin. Nggih. Yeah. Ya Allah, Mbak Kemi rasa tenan. Roro. Sebentar kae lho. Papat. Waduh, tot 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 tot. Jadi 5 lagi. Lagi mingkem Mbak Kemi. Wis kelakon. Lidah iki sing kelakon, Mbak. Mira iki semen. Aki terus. Wis tau ruwet tenan iki, Mbak. Ruwet ya, 6 dai. Tenan mira 6. 6 iki. Ala, ngeri. Tenan kok. Wis ngeri-ngeri aku gak iso madani Mbak Kemi. Hebat tenan. Wong sepuh lho, guys. Makane kuwi sing iso kaya kor Mbak Kemi. Lah iya. Asline iki kabeh iki iso dipelajari, guys. Cuma tergantung balekne. Males apa ora? Dulu. Males yo ora iso. Wis Mbak Kemi, Mbak Kemi. Mbak Kemi ben anu ae. Ora Mbak Kemi ben kuwi lho. Ben konsentrasi ngitung guys daripada salah engko kene. Wis seneni ngomongan. Oke, wis. Ada iki jo ngene yo, guys. Ngadasi kita koyo taek. Ini kok pas ngene iki. Lama sak pira? Dipecat aku. Kok gumun tak komen Mbak Kemi kuwi. Koyo taek ngene iki lho. Aku kurang akeh. Dipecat, Mbah. Ojo dipecat teman-teman ayune, guys. Walu. Ini lho, guys. Oh. Penak. Oh, yo beda yo. Penang lebokno ngene lho. Tahu. Oh, lah lah lah. Aru. Sampean wis ruwet. Kok taek. Oh, ngene kok taek. Oh, pen. Oh, sakmene. Amo tak kek. Banget tenan, banget. Oh, wis. Makane aku ora direkrut dadi tukang jabet bayem. Masuk kowe. Ba masuk kowe. Lebokno kok ora iso. Mindon gawe ni Mbak Kemi. Mindon gawe ni ruwet ya kamu. Yes, gak gage-gage resok guys, beji. Rasa guya-guya ya, weh. Kedek mau, kok iso malah. Ya, tiba-tiba lebok no iso, serem malah. Kocelok. Nggak mulai kek, gue adus ke andong mulai, aku tak dalam ngusung. Oke, siap bro. Aku maneman aku. Ngebet aku. Ya. Mantore zaman tok. Nggih, nggih. Ki wis ati-ati. Mendung, guys. Halo, guys. Mbak kami disusul wong ayu-ayu. Alhamdulillah, Mbak kami kaya rupane kaya renges kok disusul wong ayu-ayu. Ya Allah. Diber, Mbak. Enggak mau bayem, guys. Mboten pun. Wis tak gawekno, guys, nggo. Wis tampun toh, Mbah. Gawekno kelan. Ayo, sing penting. Ambekane Mbak kami senen kemis ki lho. Wis, wis, wis. Mari, Mbah. Wis ayo. Terima kasih diwangi Mbak Ida karo anu yo. Monggo, monggo Mbak kami. Gendelane kaya munyuk, guys. Wapok perawe. Kaya munyuk, guys. Gendelane kok munyuk ya iki. Kaya munyuk iki. Delo. Ora kaya Mbak Kemi ya. Cek gembel. Ya, gembel misan. Kumbane edeng aku engko. Lan nguruti Mbak Kemi engko ngene delo. Iki kok. Midun gaweni, Mbah. Ono gaweni. Jajalan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ora iso kenceng. Tidak kurang gede, guys. Di kok tak komen kowe. Wes koyo iki lho. Kena kabeh perawe, kapok pera ora aku tok. Ya Allah ya. Ya, mul mare teh urang gedhe lho. Ora gedhe, guys. Iya. Ora mantep eh dicekli. Oh, cekelane iki lho, Dul. Ora kaya Mbak Kemi leh. Mbak Kemi wis bali, guys. Wong ayu-ayu ora mate. Ayo, ayo. Ya, oke. Oke, guys. Nanti nanti ketemu lagi, guys. Iki jam sekawanan ngoten kula parani teng ngene jenengan. Ya, wis siap. Aku kok tak anu sandal jejet ngarep, guys. Wis siap, anu jejet ngarep. Wala. Ayo mulai. Gembel sama tuh. Aku tuh bludu kabeh ya. Ya wis mantap ayo. Ya. Aduh no ayo. Kayak hamil.
aku piye? Kaya kayak sagu juga ya. Kayak memang kekelen. Wah, tangannya gembel, guys. Ape salim tangannya gembel. Tangannya gembel. Iki gembel duwe, guys, yo. Piye kon jabel gak gembel duwe yo, Mbak? Gembel kayu. Wes dah. Assalamualaikum. Ya Allah, wes ayo balik ngenteni Mbak Kemi. Kok kita bertemu Mbak Kemi lagi?